gegere dijawil. Ngerti lamun pawongan sing jawil Pak Kepala Sekolah kang kaampingan Bu Camat, Rohadi nuli ngadeg. Kekarone padha nyalami Rohadi lan ngaturake selamat. Ora ketinggalan Nurma lan Bambang nyalami lan ngaturake selamat marang Rohadi. Bambang kepara ngrangkul Rohadi kenceng karo kandha lirih. Roh, kowe pancen guru top honorer sing kasil gawe geger. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan guru honorer gawe geger. Seratanipun Hidrat Moko Andri Tamtomo ingkang kapethik saking crita